keluarga korban Kanjuruhan arep direwangi piranti kewirausahaan saka Kemensos. Menteri Sosial Tri Risma hari ini sanjang pihake arep menehi rewangan piranti kewirausahaan marang keluarga korban tragedi Kanjuruhan Malang. Rewangan kewirausahaan iku diwenehake kanggo keluarga korban tragedi Kanjuruhan kang terdampak ekonomi. Wingi bapak-bapake kang langsung ngendika, "Lu aku nyuwun piranti iki kanggo motong pitik ayam." Langsung ngaturi menyang tembung Risma marang wartawan ing Kabupaten Serang, Banten. Selasa tanggal 4 bulan Oktober 2022 dikutip dari saka.com. Risma uga sanjang pihake dilakoni aransemen marang keluarga korban. Banjur aneh kang pancen kelangan bapak lan anak, ibune tinggal dewek. Nah, iku uga awake dhewe tindakake aransemen kelan dewek. Dilansir dari Detik News, Menteri PMK Muhadjir Effendi lan Tri Risma hari ini nyalurake rewangan saka Kemensos menyang winasih waris korban tragedi Kanjuruhan Senin tanggal 3 bulan Oktober 2022 ing Kecamatan Waluwaru, Kota Malang. Saakeh 12 perwakilan keluarga korban tragedi saka Kecamatan Waluwaru, Suku lan Blimbi iki nampak rewangan arupa duit sawetara 15 juta. Di bawah kakake sadurunge tragedi Kanjuruhan kadadean rampung laga Arema FC vs Persebaya ing Malang Sabtu 1 Oktober wengi. Sacacah raporter kang diduga kecewa amarga Arema kalah mlebu lapangan. Cacahing penonton kang mlebu ke lapangan terus tambah. Polisi lan TNI uga nyurung massa ben mundur. Sawise iku para penonton berlarian lan tiwas diduga kekurangan oksigen akibat berdesakan.